Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, azan wis kumandhang wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe Salat dadi jagae agama, ngeling wektu kudu tansah dijaga, kanthi istiqomah lan sing tumanina, luwih sampurna yen sholat sunate jo sembrono iku perintah agama, nelingono ning donya mung sedelo, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa, Beso munggah suwarga. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi.